Sing besok bakal tuku sapi Brahman ki sapa? Lah akeh sing ngersakne kok. Aja ngedeni to, Wuk, kowe. Awakmu kaya tumpukan srone. Piye to ki? Bocah rupane kaya gembagus-gembagus. Semene mbare dicondro sinden ayu-ayu, ibu aku kok paling elek dhewe. Heeh, Kowe ndek musuh apa kowe duit? Dia perkara apa apa? karo aku? Heeh. Ora. Dari suarane orok-orok iki, Mbak. Kaya ngono kuwi jajale. Heeh, kodhok ning ngarepmu orok-orok-orok. Lah iya kaya ngono kuwi. Sapa sing ngomong orok-orok? Lah ngisor mbok Sapa sing ngomong orok-orok? Hati-hati lek ngomong. Hah, syukur wae. Iki sing mirsani wong sak ngalam donya. Jagat menungso disekseni sak dunia. Sing ngomong sing YouTuber kaya geger kayak. sing ngomong sing delok demit ya sapa? Demit ora bakal delok awakmu ning kene. Mergane rupamu ya suka demit. Demitnya gila, najis muga ladoh. Najis mukul. Bisa. Ngenyek. Kowe ora ngerti bengi iki melu sapa? Lah, kuwi lho. Dalang denak bar sing viral sak donya. Oh, wes syukur. Kowe ngomong ora hati-hati pedhot gulung. Wes tapuk mawon Mbak Lucy. Piye? Piye? Hati-hati lho ya. Asmonyong. Asmara. Sing tandang asmara lambene monyong. Wis sakarang mundeng. Iya, Truk. Nggih. Kembarane Mio teko. Persis lho, sauntune padha. Oh, alah, wengke kok nusul to, Kang? Pemangke nyapa? Tak kon nunggu anake malah nyusul teko kene barang. Wengke bareng sapa? Dewe. Lah iya to. Persis. Ayo Lek munggah. guyu persis. Munggah kene lho. Kowe nyepelekke Mbak Lucy, wong kuwi sinden ternama, sinden senior, dong kulon, dong kidul, etan lor, kuwi sapa sing ora ngerti karo Mbak Lucy. Alah tenayo sinden kaya cok bakal kok. Wis cok bakal Lah suarane nek hebat. wayangan mesti enek wong kuwi kaya padha karo cok bakal to. Campur sari enek Campur Mbak sari Lucy, enek wayang Lucy, enek Mbak wayang Lucy. enek. Wingenane enek wong budalne kematiane sindene ya Lucy. Bisa bangetan iso budal wong matian, heeh. Jajal diaturi jumeneng. Nah, apa mbok kon ngadeg engko tersanu nladung aku. Lha piye to wis ditekake rene dirawoke rene ya dikon ngadeg menghibur para warga masyarakat Suko. Aja kon ngadeg kaya ngono iki jengkakne rono ngono lho. Kok iso mbok jengkrakne rono lho. Anu ditimbali ya. Timbali. Nganggo anu iki aja kaya padatane. Lha ngopo? Sepote lek anu bajing loncatan nek wong iki. Ya kok sepoti sik wes, sepoti sik. Yo. Sepote. Yo, heeh. Coba kaya ngapa? Sepoti Mbak Lucy Praman katuran jumeneng wonten ing panggung. Yo, celorot. Reoke teko. Sereoke teko. Mbok yo alah modelmu. Ora ngerti. Sing besok bakal tuku sapi Brahman ki sapa? Lah akeh sing ngersakne kok. Aja ngedeni to, Wuk, kowe. Awakmu kaya tumpukan srone. Ya disalami, disapa. Mbok kelingan ning jeding ke. Sing nulungi sapa? Mencep. Nah, kuwi lho. Sik mati Mas Mik, heeh. Nah, Mik dicekel wong iki ya rusak. Di sapa? Coba. Cek nyepat karo permen. Nyapa ndadak nggo aku lho biasae kaya ngemut permen. Lho.
Piye to ki? Bocah rupane kaya gembagus so. Semene mbare dicondro sinden ayu-ayu, tiba aku kok paling elek dhewe. Heeh, Kowe ndemu sapa kowe duit? Ya perkara Dendam apa? karo aku? Ora. Dari suarane orok-orok iki, Mbak. Kaya ngono kuwi jajale. Kodhok ning ngarepmu orok-orok-orok. Lah iya kaya ngono kuwi. Sapa sing ngomong orok-orok? Lah ngisor mbok Sapa sing ngomong orok-orok? ngisor mbok cencangi umplung. Mari mlaku orok. Hati-hati lek ngomong. Hah, syukur wae. Iki sing mirsani wong sak ngalam donya. Jagat menungso disekseni sak dunia. Sing ngomong sing YouTuber kaya geger kayak. Sing ngomong sing delok demit ya sapa? Demit ora bakal delok awakmu ning kene. Mergane rupamu ya suka demit. Demitnya gila, najis mugala doh. Najis mukul. Bisa. Ngenyek. Kowe ora ngerti bengi iki melu sapa? Lah, kuwi lho. Dalang Denak Bar sing viral sak ngalam donya. Wes syukur. Kowe ngomong ora hati-hati pedhot gulu. Wes tapuk mawon Mbak Lucy. Ora ngajar. Timbangane kancamu raup. Heeh. Nek umpama napuk ki ya ngene. Zaman ketoprak ludruk. Kuwi mbiyen ki sing kene ki mung macret ngene sing muni ngisor. Ngono. Jajal, miki selehna sik. Miki selehna sik. Sing muni contohno. ngisor. Miki selehna sik. Ono. Mikku selehna sik Mas Mio, contohno. Nek ngaplok Oh, ngono. Oh, ya jajal. Nah. Oh, sing muni kene. Sing muni ngisor dadi ki mung ngene ngono. Jajal Mbak Lucy. Sapa ora? Wes bener kuwi. Bener ketake bener ya Mas Mio ya. Kowe ra iso tangan kiwa tengen. Tengen. Paling tengen. Ketoke ngede wong iki. Iya, ngene. Ya. Contohno neh Mas Mio, contohno neh. Ora bener-bener. Contone piye? Dadi kene iki Kayak pemain ketoprak. Contone piye? iki kene mung sret ngene tok sing muni kene. Lah ta, selehno mikmu. Ya. Ya. Contohno Mas Mio, selehno mikmu. Heeh. Oh, ngono to ya. Sing muni. Ya. Wis bener ya, bener. Aku mulai arep golek toprak liyane. Lah ngapa? Pluk-plak sowan kono lho karo bose. Wilujeng dalu assalamualaikum Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Sehat pawartosipun? Alhamdulillah. Wis wudu iki mau. Pangestunipun. Alhamdulillah, masyaallah. Remen sanget katuran pinara wonten gubuk kawula. Celak to Mbak Lucy saking mriki. Saking mriki kira-kira 50 menit. Oh, 50 menit. Pertawisipun nggih setunggal jaman lah Nggih, alhamdulillah. Masyaallah luar biasa Mas Akbar. Nggih. Ora nyono ora ngira niki hari perdana panjenengan di Ponorogo to. Di Ponorogo. Kaya ngono kula awake dhewe iki yo melu bunga. Adewe melu bunga. Nggih. Denak bar iki piyai sik enom wis kondang. Amin. Wis iso ngluhurke seni budaya Indonesia. Amin. Budaya Jawa. Amin. Dalang sae bagus tindak tanduke apik. Amin. Piyayine meneng anteng. Amin. Ora tau ngrenggo kono ngrenggo kene, isine bocahe kur meneng. Nggih. Masya Allah. Semoga sehat panjang Amin. yuswa selalu. Tambah sukses karep panjenengan di Nyuwun doa pangestunipun nggih Mbak Lucy. Alhamdulillah. Sing penting dadi wong ternama kuwi kudu tatak, kudu sabar. Amin. Eling-eling oleh wong sabar kuwi entuk rejeki kabeh menungso ning alam donya. Leres. Apa sing ditandur awake dhewe apik, tukule bakal apik. Apik nggih. Kaya ngono to, Le. Napa? Ketoke lho. Gak apa-apa. Ketoke ngece wit ngece. Ngiwi-ngiwi to iki mau. Ngece ngene. Ora. Aduh adu. Lho, Ngene koyo kijing. oh ora. Adu. Kaya tikus berit ngene-ngene. Tikus berit piye deloken sawangan untuku lho kaya wong Tikus berit ya persis ning omahku ene tikus berit nyocoti kuwi lho istri kambil sampai keler ngomong. Nyocoli kambil tuk. kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong. Nah. Apa mencium ngono ki irung-irung kenek lambe mak.
Gauri. Ngoten niku mboten merongos naminipun Oh, Mas. mboten merongos nggih. Wonten niki teng Ponorogo wonten bahasa keren lho. Bahasa kerennya napa, Mbak? Dudu merongos nanging nuruti karepe untu. Oh, nuruti. Ning lek wong kaya ngene iki besok lek untune rampal entek justru malah dadi bagus. Mergo iso mingkem. Iya tenan iki tak nggo mingkeme kemeng kok. Lah aku umpama aku lek Den Akbar karo Cahayu Ayu iki apik keturunane. Lah umpama ndek bojo karo kaya Mio. Terus dadine anakku apa? Rek dadi trowelu. Wong bapake kok tikus. Wah muni, wah karo idune mocrot. Ha timbang kowe dadak raup. Nanging nggih kula gumur Ji. Kados pundi? Gusti Allah niku Maha Adil. Nggih. Mas yo kaya ngene ala tanpa rupa. Nggih. Bojone ora umum ayune. Ayu. Kula gumune nggih niku lho Mbak Lucy. Gek kowe ngerti ya putrane luar biasa ganteng luar Bagus, biasa. bagus. Putih motone sipit-sipit. Oh. Garwane niki nggih sinden kondang. Padahal Mas Meo elek, anake kok Bagus. Wujude larai ra mantra menungso to Le. Lah jenenge lair anak kok ya putih gede dhuwur motone. anu Mbak Lucy, berarti tanggane Mas Meo ganteng-ganteng. Halo ngerti. Tak tegese seneng sedekah ngono apa piye? Oh gak mestine kesababan wahyu. Lah kowe ke ireng lho maksudku ke ngono lho kok bojomu apa anakmu gede dhuwur terus putih. Lho Mbak Angge terus pomo wong putih rabi karo wong ireng terus engko lahir kaya ula weling bulang-bulang ngono. Lah ora padha karo awakmu. Ora. Oh dadi kabeh karo dongane. Dadi saurunge nyang ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah ping 1000. Lah sedeng ketuwa. Sahadat ping 1000. La ilaha illallah ping 1000. Dadi pas wayah arep pada esuk kae kedisian adan. Tambahno surat Yasin. Oh, apik. Bedane kowe. Kowe pomone kok ndongakne aku mati terserah ning 40 aku rasah mbok aku slametono. Lah nyapa? Terus engko 7 dinane aku ki ya slametono. Terus pas wayah 1000-ne ora usah mbok slameti. Lah nyapa kok engko? Kowe nusula. Ora sudi, engko wis kokean sinden. Ora apa-apa engko iso nderekne sing suwagri. Lah sorene KTP ku sok murido. Kabeh sehat. Kabeh sehat. Amin. Niki rawuh wonten dalemipun Bapak Paidi. Pak Bayan. Masya Allah Bapak Bayan. Sumpah demi Allah cak jog jumblek omahku Ponorogo lagi pertama iki jenenge dalan tung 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 tung. Mane suarane Akbar iki ndi? Wis sekolahane ngisor kono ki mbake sik tung tung tung. Aku ngetutne Google Map montor ning kono dalane enek sing krowok. Mobil gak iso liwat. Pak Lurah ya teko. Dandanono Pak Lurah. Pelebaran jalan Pak Lurah. Pokoknya Pak Lurah sregep suwane Bapedang wis. Suwane Bupati. Mugi Pak Lurah sehat. Allah tujune niki nyun sewu. Nggih, pripun Pak Lucy? Badhe nderekke Mas Akbar mobil kula wau nggih rusak. Radiatornya jebrot. Akhirnya beto motor alit niku gadane anu niku wau. Bar kula saged mlebet celurut-celurut alhamdulillah masyaallah. Kok Akbar iku ngisor kono to. Endi to dalane ra metu-metu. Kayak wayangan di bawah tanah lho ya. Alhamdulillah, tapi banggalah panjenengan Nggih, di Ponorogo yang paling ujung timur. Niki nggih. Sudah mengenal Mas Akbar. Amin. Luar biasa. Tadinya di bawah sana juga ada yang request Mas Akbar, tapi kebetulan malam hari ini juga pas berbarengan. Pas berbarengan. Dari jodone benjing Nggih, insyaallah nggih. Kiai Ponorogo remen dari mulut ke mulut. Nggih. Saged Nggih. ngubungi manajemen Den Akbar. Mbak Lucy ya saged dan Coro Keton niki nggih saged nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Bapak Bayan nggih. Bapak Pak Bayan, Paidi. sekalian Ibu Pak Ami. Paidi, Pak Paidi kali Ibu. Ami sampun paring tinimbalan Bu Ami. Mau wis mbok tegesi asmane porong tadi? Kowe kan yo arep kaya ngopo kan yo dalang cerdas. Nah. Pak Paidi. Nah. Ya P. tekne persuku kata. P. Pa apa P? P apa P. Pak? Panjenenganipun Oh. selaku sebagai bayan. Bayan ki minangka sesepuh. Sesepuh. Nggih. Terus? Aku kowe anu yu Lucy dan Mak Cangik serta kawan-kawan dihadirke wekdal dalu punika kinen atur libur. A. Terus I. Insya Allah ingkang sami rawuh didongake bareng-bareng muga-muga besok munggah swarga. Amin. Amin. Dilanjut D. D.
dina iki nek dalange ora akbar ngono ora jos. Oh. Nggih. D menika. Nggih. Sing terakhir. Insyaallah niki mengke langsung dibayar cash mboten nganggo kredit. Nggih Bu Ami, rezekine kata kok. Niki namung sebagian kecil dari rezeki beliau. Aku agek teko masalah sinomane langsung bergas kabeh. Mas Meo duki nggih kopi, teh, maem. Saking bergase urung diombe lho diundurne. Mbak Lucy kalih Mas Meo, niki luar biasane kan panjenengane Ibu Ami kan kerja di Hong Kong. Nggih. Terus niki sukses di sana. Sudah berapa tahun? Wah, pas bertahun-tahun mesti bertahun-tahun nggih, puluhan tahun nggih. Belasan tahun. Nggih. Terus niki rawuh mriki swayangan. Niki kula nanti disangoni uang Hong Kong. Wah, luar biasa. Kula sering sempet sowan beliaunya oh, belum sempet nggih. nggih. Kula nrabas trites mriko wau sandeng. Kowe pengen sowan to? Kowe pengen sowan to? Pangapunten kula nyuwun wedale nggih Mak Cang. Nggih, pripun? Kasuwun pripun Bu Ami sekalian pripun Bapak Paidi, pangapunten gembel kamardikan anggenipun pinarak lenggah. Kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Wah. Monggo Ibu Ami, Bapak Paidi. Suatu kehormatan bagi kita nggih Mak Lucy. Apabila beliau kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Ibu Ami. Bapak Paidi. Nggih. Dek wau sampun semadosan kok. Oh, sampun nggih. Ibu mengke kersa minggah nggih kersa. Nggih, luar biasa. Moga-moga Bu, enggal. Alon-alon kasih jalan. Wonten apa mboten Mas Meo? Nggih, kersa. Kasih jalan dulu. Santos. Nah niku. Wah, Pak Paidi kalih Bu Ami. Nggih, koyok bintang tamu. Kok saged? Lah wireless-e nggo dhewe lho. Mangga-mangga ra dimajeng mawon Pak Paidi. Majeng mriko Bapak. Mriki. Masyaallah Bunda. Piye Pak Paidi keselerane kok ya kaya bojoku. Ngapa? Garwane milih ya kaya Brahman. Luar biasa ya Bunda. Nyuwun pangapunten mriko ngadep te kamera. Sudah berapa tahun ngastone di luar negeri? Tuang iki ada 20 tahun? Antawis 20 Pak Bayan. Pengno dhewe. Nggih. Pak Bayan. Jenengan dang udah dibayan. Ya aku nggih dadi RT, Pak. Rekoso tok. Nggih. Sehat Pak nggih? Nggih. Nggih, ngapunten Bunda, kados napa penggalihe panjenengan dalu niki melihat para penonton rawuh dalang akbar sangat bahagia napa kados pripun napa sampun bahagia seneng banget nggih ta?
Mboten maem blas sakek senenge Den Akbar rawuh sampai ra kolu maem. Masalah. Jenengan kados Pak Bayan. Ayo alah. Oh kecedak ampun cedak niku. Atos pundi panjenengan penggalipun Pak Bayan. Alah. Hati-hati lho Pak Bayan dompete. Kowe iki kok sudon lho padahal ya mantan copet pasar Jedes ya dhek iki lho. Wis ora iso ae wingenane enek bayan ngene iki cedhaki sinden. Alah bengkoke ketut. Kowe aja kaya ngono. Lah piye? Sinden ki saiki bayare larang. Wis iso tuku pupur dhewe. Ora enek kok nek ngetut ning ora eneng. Lah sing eneng apa? Ya sik mending ngene iki ning dhuwur panggung nyawer sidan dapat pahala. Jajale lek Pak Bayan jajar pura. Nyapa? Malah ora rati lek kursi sinden tok ur nyawang tok. Nyuwun sewu teko kene kek. Bu, kepareng derek pirsa tasik dadi angen-angen kula. Teko kene iki kepomo tenan kok. Jenengan mau kok saged angsal pupu gedhi-gedhi sak pupu sinden keng pundi, Bu? Mak pupune gedhi-gedhi tenan kae kok. Cacah rokoke samsu kabeh. Wah, mugi-mugi rezekine jenengan sekalian bapak menika kathah. Pun roti bales Gusti Allah menika sampun nyenengake sedaya kemawon lumantar dana rasa. Aku yo nggumun, wis pirang puluh taun nyinden urung tau lho sinden diwehi sajen iwak pitik iki. Iki mah yo nembe nggone Pak Bayan iki mang. Sakek piyayi lomane. Aku mah yo mangan sajen. Nggih, di sinden disajeni lho, sakek piyayi lek blobo lomo kan yo ngono to. Luar biasa. Mbok pilih Bapak badhe matur napa kagem sedaya masyarakat? Sampun luar hajatipun napa ya napa monggo. Dipun cepeng niki. Disumet. Oh mati niki. Kok royokan mik Napa kalih? Oh setunggil mawon nggih. Takon komik loro. Pak Bayan kuwi enek anu ku lho, apa seneng sing enek buntute muni lho. Monggo dicepeng. Nggih, monggo badhe matur napa Pak Bayan. Jan buke ngajeng mriko to. Mriki lho, buke kok ya. Monggo matur napa Pak? Dawuh napa? Matur sembah nuwun sanget dumateng para warga RT nggen kula ingkang sampun nyang buyung ngantos kados mboten menika. Lan matur sembah nuwun sanget dumateng daya kroni-kroninipun Mas Akbar. Kroni. Nggih, kru nggih. Kru. Kroni tentara. Tentara. Nggih. Kru sanes kroni. Kok kaya rayap. Oh iya Dik Petikno. Ngapunten nggih mboten. Nggih, wong rombongane Mas Akbar teko ki engko ora urung ngentekne kayu jati. Enten modele iki kaya krutuk kabeh. Modele kaya krutuk. Tetokon adem malah mengkeret kabeh. Nggih. Pokoke remen sanget sampun luar hajatipun ngaten nggih. Pak Bayan sekalian Ibunda, kula nggih minangka wakile kanca-kanca matur sembah nuwun sampun nimbali Den Akbar kula sak kanca mboten kata lumpen kula kalih Coro Keton niki saged rawuh wonten mriki. Mugi-mugi panjenengan Ibu tansah diparingi panjang yuswa, kesehatan, ora loka ananging tambah kebak. Dilimpahne rezekine saiki iki kelong 50 yuta sok oleh rezeki 500 yuta. Amin. Melipat ganda Ya napa Rabbal melih Alamin. damel guyune tiyang kong kathah ngremenake tangga tepalih niku suatu ganjaran yang luar biasa pun. Sakniki Bapak nyuwun lagu napa? Kali Ibu Request napa? request campur sari, langgam, napa sing ketoprakan, napa lodrokan, Napa nyuwun dangdut, sapine dibleh? Sampun, Pak. Ampun wau. sampun wau. Maksudnya sapi sing kono uduk iki. Nah iki kan limusin. Hati-hati ya. Monggo napa Napa Pak? request? Manut? Napa? Oh langgam. Napa-napa? Mawi kersa bawa. Oh nyidam sari nggih. Bapak badhe bawa kalih kula, kalih Ibu. Saged nggih? Saged. Oh mboten saged nggih. Bapak kali Ibu menika speke spek sawer kok. Nggih. Wis digamakne dompetku. Wedi. Duit Hongkong kok dipadakne. Duit Hongkong padakne duwite meo. Ah iya nggon Padakne. 2000. Sepinten nitingane, Mbah? Jan. Dah mangebek
Bayan kok mundur-mundur to, Le? Wedi karo kowe. Wong ibu ki wis masrahne karo aku lho. Mau ki mangkat wis SMS Mbak Lus, bengi iki Pak Bayan moso borong uleng-ulengen ning dhuwur panggung. Lah kok arep mundur-mundur iki piye? Nehmu mlaku lho kaya pitik kate. Bebot sene kados pundi penggalipun panjenengan Pak Bayan? Pun nyumbangkaken. Sik to, kok penak nang kono ngopo ndang lu ngono? Boten lho padane apa to, Kang? Kene iki los kabeh. Ponto, mriki niku mboten nyuwun napa-napa to. Mboten patut seniman niku kok nyuwun-nyuwun sawer-sawer. Mboten patut. Mboten patut melelek Pak Bayan mboten ninggali. Lah. Piye to ki? Ayo, Mas Mio. Aku. Ano. Gandrung buke to ya, buke ning kono lho, Le. Maju lambene kaya coro. Astagfirullahaladzim, hop, ora usah maju. Aja ngene mosok biasa wae lho, mangap. Ayo nglarang. Mangap, ngono lho, ora kok lambe. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Lambene kaya WC. Kaya kewane WC lho bekecot. Nyuwun sewu Bu Ami. Jenengan napa nate tumun lambe kok kaya WC? Asem nggih. Apa to awakku dhewe oper. Tapi meneh Mas Heru tenan sawangan kok ngiringan jendak kolu tenan. Jamur nyupor. Nek ora di ngono ora laras. Wong ngene iki lho malah wet urip. Nyun sewu lho Bapak Ibu kados ngeten nggih pegawai bank lho ngeten iki. Niki sugih bos napa truk. Mas Mio niku. Nggih. Estu. Terus lek pas corona dodol telo. Nggih. Iya, terus akhirnya tanggane tuku kabeh mergo melas ngerti rupane. Truk ora payu-payu tak nggih njupuki telo. Kadung tak dol nggone masyarakat lemahire telo pakan sapi to. Bodho ki karo wong-wong kuwi. Terus dawa. wis dewa. Oh lah iki lho. Ki acara apa to ya Iki lho. Allah. Piye to Ri? Engke wis tak wehi selawe to. Kok balik neh. Iklan apa neh to ya? Kuwi Gojek kungke. Ya ampun. Goleki balik rene neh arep njaluk tambahan selawe. Pangapunten Ibu. Nggih. Terus nyanyi dintul-tul. menghayati ya. Bang PM tambah dilan suara kok kaya plendungan. Menghayati ya. Timbang kowe nyanyi kok. Iki kaya dolanane ngek-ngek cah cilik ngono kae. Nggih. Nek. Wes. Cacahe kaya sedekone dolanan model. Nggih. Ibu, Bapak. Hmm. Menika imbuh malih mboten. Sampun
Nggih, matur sembah nuwun lho. Sampun ngrawuhke kadang-kadang astabrata. Nggih, rezekine kathah disedekahke, mugi-mugi tambah kathah mengke kenging kagem tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Amin. Amin. Terus Aku wis ndongakne. Lah aku wis ndongakne dhisik dhewe mau. Wis. Wis. Nah iya. Urung sampe lho bawong. Urung Kok to. wis pamit? urung bar. Oh alah tiwas aku pamit. Urung bar. Umpama nira nahkoda tanpa ayo to. Kok kuwi nek denak bar kuwi ora pareng. Nyapa mbok cekeli? Tak waca lho. Dari Sul Subari Hongkong untuk Dalang Akbar, ya Mas. Oh, iya wis ero aku wis nampa kok. Kowe moh apa wis duwite? Iki kok iya. Iki penake duwite bawane karo Mas Dalang to. Oh ngono. Heeh, karek sak trit kari dhewe. Iya. Kurang piye mau? Umpama nira nahkoda Tanpa prau sasat sarah ing Jaladri. Tak kira Jolodong. Wis Jolodong lho Mas. lah umpama Den Akbar patut terus wah iki suarane bagus. Lah umpama awakmu suarane apik ning kira radio iki mesti wonge Ganteng. jan kaya ganteng kaya Janaka. Putih resik. Bareng metu. Kaya lutung. Ayo. Ya terakhir entekne Yidam Sari As Monyong. Piye? piye? Hati-hati lho ya. Asmonyong. Asmara. Sing tandang asmara lambene monyong. Wis sakara mundeng. Nggih. Ya Truk. Nggih. Yuk dipinangani Nyidam Sari Mbak Lucy. Bapak pinarak napa Bapak teng mriki pinarak riyen? napa Loh, teng mriki Oh, riyen. teng mriki Oh, teng mriki. riyen. Oh, nggih. Bapak wis kudu rono ae lho. Bapak. Joget bareng. Oh nggih, piyai mriki biasanipun tayupan. Oh nggih. Nggih, biasane lek nanggap ngoten enten sentir rewe nggih to Bapak. Niki jarang to enten wayang nggih. Jarang. Oh, alhamdulillah jarang-jarang nggih nggih. Monggo ditayubke Nyidam Sari nggih. Mangga. Yuk. Nyidam Sari terus. Yo. Wah, wis dijatah kabeh. Astu. Piantone alus lembah manah sedekahe kathah Tidak banyak berbicara. Biasanya lek piyai pendiam tidak banyak berbicara niku banyak bekerja. Nggih, Iya, dah. luar biasa. Air tenang menghanyutkan. Nggih. Bu, sandale kentun lho. Ku sandale Mary. Astagfirullahaladzim. Sandal weke Mary. Loh, karo dene wonge gede sih kalau ya cuwilik. Lek mlaku ngene Mary. Yuk. Kayak pitik apa ki kaya manuk kuntul ning sawah kae. Tapi aku kuwangen lho karo Mary, suwi ra pethuk. Kuwi lho penyanyi sitok kuwi nek pamane bengi nyinden, nek awan tebang. Masa ta? Heeh. Ya engko diteke. Oke. Oke. Yuk. Suka bergoyang. Asik. Aku kumbangi dan
Iya, sip. Tamungi. Sak pungkure ragam nyidam sari. Kembarane Mio teko. Persis lho, sauntune Oh padha. alah, wengke kok nusul to, Kang? Pemangke nyapa? Tak kon nunggu anake malah nyusul teko kene barang. Wengke bareng sapa? Dewe. Ya iya to. Persis. Ayo Lek munggah. guyu persis. Munggah kene lho. Karo aku. Lah, Anake ra dijak. Ora. Ditekon. Wengke karo sapa? Modele sak lambe-lambene bledek. Podho. Aku nek adep-adepan kaya wong ngocok. Rambut-rambut. matur nuwun Mbak Lucy Kenapa sampun nggih, ngaturaken matur nuwun. nyidam sari. Nggih.